sak kanca udakara wong 50 parandene dipahargya kanthi daharan unjukan ingkang sarwa mirasa. Kanca-kanca minggah wonten pepanggungan lah dalah daharan unjukan banyu mili. Sembah nuwun, sembah nuwun. Mongko nalika petung biyen kalih Pak Lurah janjane mboten ngrembug, Pak Lurah nggih mboten takon. Mangke Pak Dalang niku bab unjukane daharane jenengan sak kanca niku pripun hitungane? Jenengan beto piyambak napa kula cawisi ngoten niku. Mboten enten sing ngrembug ngoten niku. Ning wis otomatis angger yoga dalang sinden teka mesti dipun paringi daharan unjukan jajan wiwit saka teka nganti sak rampunge wayangan. Jane upamane ngoten niku dihitung secara materi nuwun sewu. Upamane sesuk ketua panitia niku ngaten Pak Dalang bareng kula jumlah niki wau kula hitung daharan jenengan sak kanca kancane jenengan sak rokoke pisan kula jumlah niku telasipun gangsal yuta. Dados saking anggaran sedaya kala ingkang kula paringaken jenengan kepeksa kula potong kula suda 5 yuta. Upamane ngoten niku panitiane mboten napa-napa kula nggih ikhlas lahir batin watone panitiane mentala. Lah niku ning mboten mungkin kok piyai mriki kok mentala kados mekaten. Ponorogo. Wah, jan. Mila angger kula sak kanca sowan wonten ing kutha Riok mriki wontenipun namung marem lan seneng. Kanca-kanca pengrawit jangkep mboten wonten ingkang cicir. Wadune waranggana ana cik ruk luk pat monem. Nah, nggih 6. Sijine wis kundur makayangan. Wiwit saking Jawi piyambak menika Mbak Lia Sundari made in saking Sragen. Angka kalih saking Jawi menika Mbak Tri Hastuti Retnawati saking Ngawi. Kalajengaken menika Ibu Sukesi Rahayu sarjana seni magister seni saking Karanganyar. Lajeng Mbak Dian Munasiroh sarjana seni magister seni asli saking Madiun. Kalajengaken menika Mbak Birgita Ayu asli saking Laladan Kutha Tahu Kediri sarjana seni. Dene ingkang minangka pamungkasing Paseban cedhek karo dalange men diarani pacare dalange. Ora dilok ning ngono langsung mangan gedang dek. Manyen senengane sing sejenis kaya gedang ngono kuwi. Mbak Winong Nawangsih utawi kumplitipun Nimas Ayu Winong Nawangsih asli saking Tulungagung Kutha Marmer. Pernahipun niku jane sik ponakane Bu Kesi. Ngoten niku. Utawi yen tembunge krama niku pulunanipun Bu Kesi, mboten kok penakan mboten. Sosok piyai ngarani menika ingkang kepareng nyekar menika pernahipun penakanipun dalange sanes. Pulunanipun nah menika Mbak Winong Nawangsih. Sobi kathah sanget nawala ingkang dereng kula aturaken tembangipun wiwit sonten nggih pancen sengaja mangke kula tumplak wonten ing gara-gara. Ing antawisipun wonten ingkang ngersakaken nggih Mawar Kuning. Waduh ingkang nembang Bu Kesi saking kula Bu Sayuti siap. Larase pelok coba kaya apa Bu Kesi. Nadyan nun sewu wis akeh ting jrebul para generasi sing hebat-hebat sing mantap-mantap sing jos lan viral parandene isih ana piyai sing tresnani kalian panjenengan jan matur nuwun. Piye pendapatin jenengan Bu Kesi ngono kuwi jane? Nggih, aku ki mbuh nyatan. Lho. Maksude? Ya sajane iki ya pancen wis tuwek tenan lho, Pak. Tapi dene tasih ditresnani kalih para pamirsa, para panemben Ringgit Purwa, kula matur nuwun sanget tasih dipun tresnani khususipun priyayi Ponorogo mriki. Kan kula riyen nika kan ate nyindeni Pak Naryo, Pak Wakil Gubernur Jawa Timur. Nggih. Nalika tasih alit kula tasih kuliah. Nggih. Terus nyindeni Mbah Hanom Suroto. Tasih alit. Lah Mbah Yatno. Mbah Yatno saking Sumarata menika guru kula nggih Mbah kula. Nika lho priyayine yogane wonten mriki. Mbah Boirin. Nggih to. Sapa asmane iki? Mbah Boirin. Gene mau salaman karo aku. Sinten Pak asmane? Nami kula Boy. Wah iya. Boy sinten Boirin.
Lah nggih, kula ngrumangsani cilikan kula niku dibimbing kalih Piyayi Sepuh Ponorogo inggih menika Mbah Yatno sak rombongan. Pramila teng Ponorogo niki kula senes tiyang sanes, wis kaya keluarga dhewe. Kaya kebo sapi mulih ning kandange nggih, Bu. Leres Pak Dalang. Nggih. Ning biyen nalika aku jek kuliah jek SMKI biyen sing ngeterke dudu sampean. Aku urung kenal sampean. Ngono dadak diomong niki lho ngopo. Lah Mbah Boydan saksine kan lho ngerti jek eling aku diterke sapa biyen. Zaman biyen. Klemben-klemben roti-roti ya to. Biyen-biyen kesi-kesi. Ayo to. Ngoten niku saiki wis beda. Nggih pancen yo lelakon Bu Kesi ning yo kodrat sing diparingake dening Gusti ingkang akarya jagat. Kula niki mboten ngimpi, mboten nglindur. Kok iso yo mung dalang kaya Petruk parandene kok iso palakrama kalian Waranggana sing hebat pada zamannya. Sukesi Rahayu. Kula riyen mung penggemare Bu Kesi anggere nembang kutub manggung kula seneng, pangkur Semarangan seneng. Bareng sakniki, mboten namung nembang kutub manggung ning kepara gelem ngopeni kutub kula ing mapan wonten griya. Tegesipun kula teng griya niku gadah kutub wonten teng kurungan lho, Pak, sing sok makani ngombeni niku Bu Kesi ngoten lho. Engko dikira negatif ora nggih. Ayo, monggo Bu Kesi dibawani Asmarandana boleh, pangkur Semarangan boleh, bebas. Santai tapi sopan. Ayo. Napa, Pak? Semarangan. Oke, ndedek. Pangkur napa Asmarandana? Nun? Pangkur? Oke, kuwi Bu Kesi pangkur Semarangan. Coba kaya apa? Ya, Bu. Mingkar mingkureng angkara akarana karenan marati Awas, iki jenengan wis ora timur kaya mbiyen iki ngambah nada tinggi. Sing ati-ati sing waspada. Piyayi Ponorogo iki piyayi nyeni aja nganti engko terus kecilik larase. Ambil napas yang dalam, konsentrasi penuh, jangan lupa nyebut asmane pangeran. Yuk. Tarik napas. Kurang sithik nyebut asmane pangeran. Iya, yuk. Tarik napas. Iya. Mungkin kurang sithik. Iya. Iya. Alhamdulillah lahir lanang. Yo kari hari-harine yo. Kaya wong bayen ora malah. Lanjut, Bu. Panjen Bu Kesi senengane ngambah nada sing dhuwur. Senengane pancen sing dhuwur-dhuwur ngono kuwi. Mula lek ning omah ya senengane ning dhuwur. Ora. Tegese omah kuwi tingkat ngono lho. Tok. Ngenyek dak kae niro tak kei payon ora. Ya Bu.
luar biasa pangkur Semarangipun sampun katur kantun mawar kuning. Ya, mawar kuning adalah doa yang terbaik untuk warga masyarakat Sukosari. Mawar adalah bunga yang indah dan harum, kuning adalah emas. Semoga warga masyarakat Sukosari harum indah menuju zaman keemasan. Amin ya rabbal alamin. Karyane sang maestro Kinarto Sabda ya terus nggih tetap menjadi mutiara yang indah kaya ngene iki. Iya nyatane ya sepanjang zaman tetap eksis nggih mila saking menika saya menawi Piyai Ponorogo menika pancen remen kalian tetembangan seneng kalian gending nggih mila kala mangsa menawi pelawak utawi wong ngomong kesuwen ngoten niku sok-sok nggih Piyai mriki ora rena penggalihe mergo pancen Piyai mriki senengane sing laras-larasan ngeten iki. Ah iya bener kuwi. Nggih, jane Piyai salat ki lak diparingi kelonggaran sing kanthi banget Mas Gareng. Apa? Nggih. Upamane kok lagi repot lelungan iso dijamak, ya ta? Upamane kok lagi nandang gerah ora iso salat karo jumeneng karo lenggah ya ora apa-apa. Heeh. Upamane ora iso karo lungguh karo sare ya ora apa-apa, karo mlumah salat ya boleh. Upamane apa ki jenenge mlumah wae rasane awake njur lara kabeh karo kedhep wae ya oleh. Yen kedhep wae ra iso malah penak bar kuwi kari disolatne ten. Lah ngele ning ndi to? Klebu nuwun sewu apik wong salat ngangge sarung, ngangge baju koko, terus ngangge kopiah. Apike ngono kuwi. Ning upamane ra duwe baju koko, ngangge hem ya oleh. Ora duwe hem wane melarat, ra duwe hem ngangge kaos ya ora apa-apa. Ya, ngono kuwi. Pamane ra duwe kaos, ora usah nggih apa-apa ngligo yen pancen kepepet ra duwe lho, ora masalah. Yen ra duwe sarung, ngangge celana dawa oleh. Celana dawa ra duwe, nganggo celana cekak, kathok cekak boleh. Kathok cekak ya ra duwe, sempakan tok ya ora apa-apa. Lah pancen ra duwe lho. Sempak upamane ya ra duwe, uda mlejet ora apa-apa, ning aja jamaah ning masjid. Lek jamaah ning masjid, terus pamane kepepet kudu ning masjid, kowe kudu golek barisan sing mburi dhewe. Mesane kancamu, terus lepas ruko aja nganti nyawang mburi. Iya, kaget kowe engko mesti. Dadi fleksibel, longgar banget ngono kuwi. Iya, bener. Sing keri tembang apa ya, Truk? Kaya ora tau krungu. Lho. Payung Agung iki ngemupet pitutur ingkang luhur lho Mas Gareng. Lho, iki janjane tembang-tembang kaya ngene iki sing kena kanggo sinau anggene awake dhewe netepi marang darmane urip. Payung Agung. Oh ngono. Nggih, ngoten niku. Dadi aja mengaturake tembang-tembang babakan katresnan, babakan wong kangen, babakan wong selingkuh. Kala mangsa gandeng wayang kuwi nun sewu. Ngantiri palungguhan iki iso eksis kuwi mergane ana pesan-pesan moral yang terkandung yang dibingkai dalam satu kesatuan ya kuwi wujude lakon ngono kuwi. Ngono. Nggih, ngoten niku. Yen nganti wayangi blas rene isine apa-apane, tan wulungu iki bakal kegeser karo kabudayan liyane utawa hiburan liya-liyane. Galihe wayang tetep nggen piwulang utawa pesan yang disampaikan melalui lakon. Oh, ngono. Lan gending. Nah, gending juga. Ngono kuwi. Yo saiki genti ana sing ngersake mau Selendang Sutra Kuning. Wah iya. Mbak Trihastuti Retnawati bersama Mbak Dian Munasiro. Wah Selendang Sutra Kuning iki tembang erane Mbak Tutik iki. Iya. Mbak Tutik sing nembangke iki jan menjiwai meresapi. Ha iya. Berkarakter. Betul. Nggih. Monggo berdiri berdua. Ya.
made in saking Ngawi kalian Madiun. Semangat Mbak Tuti. Semangat. Alhamdulillah. Semangat untuk meripatmu abang. Keculek Pak Yoyo. Wah iya. Keculek. Pas mau ambil soflan keculek. Apa soflan nih? Soflan keculek gini. Ulin samata. Oh alah. Ini ngangge apa? Kok kayak bahannya apa toh soflan nih? Dari plastik. Plastik. Apa ya? Enggak tahu saya, tetapi aman kok Pak Yoyo. Oh, dudu plastik ember timbau itu dah. Bukan. Bukan. Untuk mempercantik diri sing penting ngati-hati. Kalau mongso iki lek softland iki ora original, ora apik tenane malah ngrusak moto. Ha iya, ngono kuwi. Yo diaturake. Selendang sutra kuning, pisanan digarap langgam, kedua ndangdutke. Ya. Mbak Dian, ya coba dibukani Mbak Dian. Lho kula. Ono. Sing tuwek rumiyin, Pak. Sing tuwek sapa? Mbak Tuti to. Kula. Oh iya, Tuti. Kula lancang mengkene. Pancen Tuti iki sinden zaman kolonial lho. Lho ya ngetimbangane kualat kowe ya. Ayo nggih. Dhisiki engko ndak kowe kanu lho engko udunen lho. Wah. Ya, Mbak Lia mambe ra mangkat apa-apa dheke mambe sing nyinden. Sing jenenge regel kuwi sak rubuhe. Regale nganti ambruk ya Pak Yoyo. Ora. Ya tapi enggak apa-apa toh Pak Yoyo. Oh, enggak masalah. Ada nuansa yang berbeda ngono kuwi. Mang sinden-sinden Madangkarai luar biasa. Wah. Elah pancen. Pilihan kabeh ya, Tru. Iya, sak bisa-bisa kaya mengkono. Mergo nun sewu ora mung modal ayu, ora mung modal pinter, ning jalinan kerukunan dan kekompakan untuk menjaga harmonise rombongan ini terjaga dengan baik. Iya, apik temenanan. Janis matur nuwun pokoke. Anu Tru ora keri ngaturke panuwun karo Mas Wahyu Agung. Lho sapa kuwi? Kuwi piyayi saka Ndlopo Medion sing nalika awake dhewe sawake kowe to. Aku kelangan dompete sing nemokne Mas Wahyu Agung kuwi. Oh iya toh, temu. Duwe ilang kabeh. Mung kari balik KTP karo STNK karo apa SIM. ATM, duit lepas kendali. Ya ora apa-apa. Kapan lek musuh sedekah lek ora ngono kuwi. Cangkemmu. Lah aku mari sore pamer karo Brigita. Lah Bu Kesi njaluk dhuwit 1 juta. Nggih apa? Dana kenakalan. Aku gur guyon. Bake guyon iki sok-sok numusi. Ya to, heeh. Mergo ucapan padha karo donga. Syukurne karo Brigita. Padalang. Apa? Mulakno. Sampeyan iki aja duwe pikiran terbersit arep nakal. Sampeyan iki karo aku lagi terbersit ngomong iki dana kenakalan ilang tenan. Mula karo aku sampeyan sing setia, aja gampang lirik wong wedok ayu. Sing jejeg imane ngono lho. Kapan aku nglirik wong wedok ayu? Lah nek wong ayu langsung tak rangkul kok. Piring, pipi miring. Itu bukti. Ini Pak Dalang ngeten lho Pak Dalang, nyuwun sewu Bapak Ibu. Piye? Itu bukti. Sebagai seorang istri, wong wedok kuwi iki atine peka, jeru. Ya, upama awake dhewe ra iso nyawang sarana mata kasat, ning batine awake dhewe ngerti yen bojo lanang kuwi arep aneh-aneh. Nggih napa mboten Ibu-ibu? Lah sing katok ibu-ibu lek bapak-bapak ya mboten ngono. Lho, pancen kodrate umume Bu Kesi. Lah iki umume ngene iki. Yen piyayi kakung iki mengandalkan kecerdasan, kepinteran, piyayi putri mengandalkan hati nurani. Kuwi saestu ngoten niku. Kebanyakan iki ngono kuwi. Lah ngono kuwi. Mula ya aku ya piye to jenenge barang ilang ditemokke karo piyayi. Tur wingi nalika ning Kemiri jane Mas Wahyu Agung nusul pengen ketemu karo awake dhewe, mongko dompet kuwi dikirim ning Solo ngangge apa pos apa ngangge tiki ngono iki panjenengan tak ijoli wae ora gelem. Kuwi regane penghormatan untuk seorang Petruk ngungkuli kelangan duit 1 juta. Lho kaya ngono kuwi iso piyayi apian kaya ngono. Heeh. Piyayi Ponorogo kok, Ponorogo luar biasa. Medion nek ndapa sandinge. Ya kancan tanggone. Nggih ngono kuwi. Matur nuwun Mas Wahyu Agung, mugi-mugi pikantuk leliru saking Gusti. Ha iya, Mas. Mula saiki aku ora tau nggo dhuwit akeh-akeh. Ha iya wis ora tau. Sing penting ning ATM sik akeh. Ha iya ngono kuwi. Aja nganti, Pak, aja nganti. Saking Bapak Haji Daryono, Klecorjo, Mejayan Medion, nderek
wungon Pak Dalang wiyih ngestaken dawuh sembah nuwun nggih isih akeh sing kepareng monitor lumantar YouTube tresnani karo Kuntadi channel terus nggih Assalamualaikum wilujeng dalu Pak Dalang nderek nyimak Pak Waris Sugiono Surabaya nah nggih terus menika ugi wonten nah iki Assalamualaikum Waalaikumsalam sugeng enjing Mas Cahyo Kuntadi tasik monitor Kuntadi channel ngantos paripurna tancep kayon saking Madiun Utara Pak Marsono Pak Edian Munasiro ya makasih ugi niki wau wonten piyayi ingkang badhe dana swanten nyumbang bawa Asmarandana menawi mboten lepat Pak Wah Yudianto dukuh lembean mbok menawi tasik lenggah tasik pinarak monggo mriki Pak ngapunten wau nggih limbukan wektune umpek-umpekan mboten saged kula aturi minggah. Lah tasih lenggah monggo pinarak wonten pepanggungan wedene sampun kondur nyuwun pangapunten. Ya. Pun kondur nggih? Wah, nggih ngapunten ingkang agung. Ya. Yo, diaturake meneh. Apa Mas Gareng? Ya sing ala-ala saiki no yen ra diarani seniman katrok no. Ayo. Coba kaya apa? Winong karo Birgita. Apa? Ayang-ayang apa? Bir. Apa bir? Apa ndut? Ndut. Apa? Ana Bang. Enggak. Ayo lembut. Nggih. Oke, ayang-ayang boleh. Ayang-ayang. Oke. Biar ada nuansa yang berbeda ngono kuwi. Aloro semeneng. Carite anyar. Ayo. Lawas iki, Pak. Hah? Iki lawas iki jare. Ini yang baru punya aku tok, Pak. Lah iya ngene Mbak. Wino ngenyar gunaku lawas itu beda-beda niki ya ngopo, Pak? Lah lawas karo ora gumantung karmane ya. Sing dijariki lawas apa ora lha kuwi gumantung kuwi. Lek wong apik ngono wis setia karo sapa-sapa, nadyan lawas disawang ketok anyar. Masya Allah. Terus maksudnya piye, Pak? Aku gak setia ngono, terus Wino setia ngono. Lho sing ngerti dudu aku, awakmu dhewe koreksi diri bagaimana Anda itu. Tergantung amal ibadah nggih, Pak. Ah. Tergantung hatinya itu bersih apa enggak itu loh. Mula gen resiki atimu kompresoren. Nggih ngaturaken sembah nuwun Pak kagem para penonton ingkang tasih lenggah nderek wungon nggih. Alhamdulillah. Nggih. Terus Wino ngarep kata-kata apa? Apa? Ya terima kasih aja sih. Oh iya. Udah mau nonton sampai jam segini. Iya sih. Iya, gitu Tasih aja. kuat lah Pak. Nggih, ini masih banyak Pak termasuk Bapak. Oh, ibu-ibu yang WP tadi wong pawon Iya, ada. ibu-ibu. Halo Bu, selamat pagi. Ya ampun, setia banget. Diambung ibu-ibu aku, Pak. Foto selfie tanganku digocek ibu. Kula dipuepet, Pak, dipuepet kali. Lah mula aku mah sengaja pondok aku tak karo yoga-yoga karo wong lanang-lanang gen slamet. Lah pengrawit munggah maksa nyerbu aku rono ibu-ibu. Napa nggih, Pak? Wah, mak geruduk ana lek sak kompi mau. Neng kuwi tandha tresna bir aja sambat aja piye-piye ngono kuwi. Mboten nonton ibu-ibu kita di sini kelaparan. Iya, Pak. kelaparan semuanya. Mula sok-sok ki lek piyai ewo bersih desa apa mantu apa sunatan atau resepsi apa wae. Sok-sok lek diarani kirangan mangke darane nyawesne kanca wingking. Atiku sok-sok ora trima. Angger ngarani wong wedok kanca wingking, mongko janjane ya sing dadi pengarep suksesnya setiap event apa saja itu tergantung oleh ibu-ibu yang masak di dapur. Itulah. Tepuk tangan untuk ibu-ibu yang ada di dapur. Mula disugoto dijoli ngangge ayang-ayang ya Bir ya. Oke, ayang-ayang. Iya, Pak. Ayang-ayang untuk yang adang isah-isah. Untuk ayang-ayangku, Pak. Oh iya, kaya ngono njaluk ra lawas iki piye jaremu. Maksudnya ki lho ayang. Ayange wakeh lho, Pak. Padahal kula lho Pak siji gak ono. Alah. Wingi yo enek lho, Nong. Wis wedong kerembuk ayangmu dhewe-dhewe aku tak butuh ayang kulit ae. Iya. Ayang ngedus aku kayak. Ayang-ayang Birgita Winong yuk berbatu dalam melodi. Luar biasa pancen ya menurutku kabeh mendukung kok. Ya.
Sindene ya nembang ya do apik, ya ayu. Jogete ya bergas, kenabu ya kompak-kompak nadyan tanpa campur sari tanpa bass elektronik ning nyatane senteme ya ngebasi. Ayo. Aku lagi ngene oleh, aku lagi ngene oleh. Dirasumu oleh. Ayo, gamelane ya wah jan berkah selamat. Ya, jenenge berkah selamat iki gamelan ijo. Mula jodoh yen karo Pak Lurah Sukosari asmane Pak Slamet iki gamelane berkah selamat. Ya, adan. Kok ijo? Ya iki jodoh. Ya. Urung sound sisteme ya mendukung terus. Ayo. Wis tenan jenenge Pak Sumarno Eson iki wis. Anggere dingkluk ngono karo ngerokok nganti dawa kae randang ceblok-ceblok kae. Iki berarti lagi golek iki tenan. Ya. Londer wirang-wiri ngurusi njaba jero. Bar kuwi terus si Agung kudu turu. Awake dhewe nderek memuji nderek ndedonga muga-muga laku brata sing ditindakake dening para ndara Pandhawa mligine ndara Parta ndara Arjuna nggene teteki brata madheg sang ciptaning ya ta wiyantu awujude kanugrahan sing murakapi tumraping bebrayan tanpa beda karo warga ageng ing Sukosari wontenipun namung bagya mulya sembodo kang jinangka rahayu kang tinemu Basuki kang KSD ya liwat Ponorogo monggo mumpung teng mriki ya